Warungnya itu iku lho. Warungnya kono ning kono. Konsep iki warunge nang nggone tengah sawah. Sing paling sering dipesen apa, Bu, ning mriki? Yuyunya. Botok yuyunya. Ora tahu masak kan. Enggak pakai sendok sini. Oh, ngeten. Oh, sip. Tak baca iki. Ini aku udah coba lho. Halo guys, kembali lagi bersama saya di sini Mas Kribo dalam program Sak Jose Sak Kiwayo Jos suwe-suwe. Lah aku iki esok-esok lagi ono ning gone daerah persawahan iki lho, ha. Persawahan Undaan. Tepatnya ning gone Undaan Lor. Aku ning kene iki antuk rekomendasi sing hidden gem. Kuliner-kuliner sing hidden gem. Ning kene iki ono spesial botok yuyu karo nasi jagunge. Lah panggone iku ning gone jero pedalaman pokoke. Pokoke hidden gem blok lah temen lah. Lah warunge iku iku lho. Warunge kono ning kono. Ha. Konsep iki warunge nang gone tengah sawah. Nyogati sarapan kanggo petani-petani ning kene iki nek wonge ape sarapan utawa makan siang kok mangane nang gone warung iku nggo. Ha. Rasa kesuwana kita ke sana langsung ke warungnya aja, kita lihat kondisi warungnya di sana. Ayo. Lah iki warungnya. Lah iki kita kita masuk ke dapurnya, kita lihat proses masaknya apa aja. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi. Dengan Bu sinten niki? Bu Sumiati. Bu Sumiati. Niki lagi masak napa, Bu niki, Bu? Ini masak keong srutup. Keong srutup. Baru keongnya. Heeh. Mm-hmm. Niki sayurnya. Keong napa, Bu niki, Bu? Keong kali napa keong? Ini keong kali, Mas. Keong kali. Keong, mm-hmm. Keong item ini. Mm-hmm. Asli ndak keong mas. Nanti mame kalih napa niku, Bu? Pakai nasi jagung. Nasi putih ya enak, tapi cocoknya pakai nasi jagung. Nasi jagung. Terkenalnya nasi jagung ini, Bu, niki. Nasi jagung sama ikan asin, gimbal teri itu. Oblok-oblok daun singkong. Itu. Selain keong niki, napa malih menune, Bu? Ada lodeh. Lodeh nggih. Pepes belut. Ikan lele, ikan nila. Wonten botok anu, Bu. Yuyu jare, Bu. Iya, botok yuyu. Yuyu niku yuyune pakai yuyu napa, Bu? Yuyu kali, Mas. Yuyu kali. Hmm. Yuyu kaya apa, Bu niku, Bu? Kaya kepiting ngoten ta? Pripun? Ada. Heeh. Niki Bu yuyune. Pertama nanti diproses. Bersihin dulu. Napet. Yuyu kali nih, Bu. Oh, kaya kan, Bu. Jangan dipecah gitu nanti. Niki nangkap sendiri napa? Iya, cari sendiri. Tiap hari ada menunya, Bu, nih? Ada. Iya. Nah, kita lihat prosesnya. Oke. Okay. Lagi proses pembuatan bikin botok yuyune iki. Yuyune mau sing ijeh urip. Iki nak kangge lemen nggih. Heeh. Dadi niki dianu kados sandamel nika lho. Apa? Botok. Boten. Napa? Dundu nika lho. Oh, heeh. Nah, kok diambil
terus tadi saring kulitnya halus. Nggih, nggih. Nah, terus dage tungku keluar dagingnya. Nggih. Diambil. Ora tahu masak kan? Enggak pakai sendok sini. Oh, ngeten. Nggih. Oh, disiplin. Tak pacake iki lho. Ini aku ndak coba lho. Kamu yang coba lho. Gimana? Biasanya sehari ini masak berapa porsi, Bu, yang botok yoyonya ini? Botok yoyo masih cukup yo. Kadang yo sampai 5 ceting. 5 ceting. 5 ceting. Udah siap makan. Yuk yeah. Makan. Aku yeah. Mesen yang nganu, Bu. Nasi jagungnya, terus bodoh ini, terus tak kasih komplit aja. Oh, ngoten. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Oke, siap. Lah iki pesenan iki mau sing tak pesen iki aku mesen komplite iki. Ning jerone ana sego jagung terus neh oblok-oblok. Oblok-oblok godhong apa jenenge godhong telo terus iki sing spesial mau. Apa jenenge botok yuyu. Nah, botok yuyu spesial menu ning kene terus ana ikan terine, ikan asin karo gimbal. Gimbal apa iki mau? Gimbal teri padhae. Sing iki keong serutup. Wah, iki padhae. Patut dicoba nek ning kene. Tak pacak. Iki sik ya, sego jagunge. Segone sik iki. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Sego jagunge aku sebelumnya kan jarang makan sego jagung iki piye tak pacake. Bismillahirrahmanirrahim. Segone iki tipikale ngono ya, rada kasar ya. Terus rasa jagung iki ija ana krasa sithik terus ya kaya sego biasane lah, tapi ana rasa jagunge. Nah, iki menune sing biasa lho ning kene. Mbok jine botok yuyune tak. Tak pacake. Mau pas masak wis tak cicipi iki, tak pangan gowo. Nasi jagungnya, sego jagungnya. Bismillahirrahmanirrahim. Anu. Rasane iki koyo iwak apa ya? Koyo iwak. Koyo iwak rawon lho rasane. Ija. Iwak rawa kan rasane cenderung gune amis ngono sih. Yo amis e ora lindung ambune ora kan ora amis tapi rasane koyo ije kental ngono lho amis e. Tapi masuk iki. Lah iki tak pacak botok yuyune karo oblok-oblok godhong telone iki tak dadine siji. Karo teri ini ya. Jadi ini
mbok mix jadi siji iki. Regone iki cenderung ngene ngene. Regone iki anyep lah rasane. Lah sego jagung iki cocok kanggo wong diet lah, tongane. Soale kan ana rasa manis anyep iki. Pecak karo terine. Karo gimbaliknya. Nek gimbalnya ini rak lindung asin kita terlihat, jadi ini sobat gaduh. Bodohnya, rasanya sak dosa itu nanti bodohnya. Nek kira-kira itu dunia, wajib nyoba bodoh yuyunya, rekomendasinya. Iya, selanjutnya ini. Kayak ngeserutupnya. Kayak ngeserutupnya ini, ada gedung singkile, terus nih, ada lompongnya juga. Nah. Terus iki keonge tak pacak kuwi sik yo. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Tendung rasane seger-seger. Asin, tapi rak ndung asin. Karo pedes juga, wah penasaran iki godhonge tak patak ya, godhong singkile iki. Karo wae. Pahit lho godhonge, tapi ora indung pahitnya ini lho. Terus teksturnya juga kasar, beda karo bayem. Nek bayem kan lembut, iki kasar, rada kasar lho. Soto pe ya, keong ya. Mangane kudune nggo tusuk gigi. Mbok jugil keong ya. Ngene. Terus mbok kayak kuah ngene. Bismillah. Oh ya, kene nggowo keong anu. Keong sawah utawa keong kali. Rasane kenyel-kenyel ya. Enak kalau kuahnya. Tapi pedes iki. Iya tak patak karo segi jagunge. Juga jagung karo kuahnya. Nah, karo godhong singkile. Pedes iki. Rasanya ini pedes-pedes seger. Wah. Nah, iki mau pesenane pakanan lho sing tak kabeh. Iki mau rasane sing botok yuyune iki mau. Dee pedes terus neh krasane nek mbok pangan iki lagi krasa amis ya, tapi ambune iki ora amis. Terus rempahe iku strong banget iki rasane sing gone botok yuyune. Sing keong iki mau wah seger. Pedes seger, rada asin juga iki mau. Ya ora ndung kasinen. Pokoke mantep lah rasane. Sak jose tenan rasane. Lah kanggo kowe sing arep ngrene nyoba menu botok yune iki mau ning gone Google Map iku ana. Angger loro warung makan Bu Sumiati. Lah iku tempate ning gone Undaan Lor, tempate ning gone pelosok. Mlebu-mlebu ning jero-jero. Neng beb, pokoknya gitu tuh mem, mungkin so langsung tekan gue nih warungnya. Lah program cak jus iki, soko programnya murianyus.com atau murianyus TV. Seng tayangnya iku neng dino minggu, seminggu sepisan neng dino minggu. Angger pantangin neng dino minggu, tau wong one orang ngono, kue subscribe YouTube murianyus TV. Ben ora ketinggalan video terbaru nih dari murianyus TV atau cak jus. Nah, kanggo kanca-kanca sing tempat sing duwe tempat referensi kuliner terus ada hidden gem wisata, kirimkan ke media sosial kami di bawah ini ben iso tak parani. Oke. Sak jose sak yo yo jo suwe-suwe.